Sudah, aku warna kene kok. Assalamualaikum. Nyong. Yang ini lah. Waalaikumsalam. Lu lapo lah ah kok lentrak lentrok ae. Bosen aku jenuh nang omah. Yo padu ae, aku yo padu ae ora kerja-kerja yo bingung apa kerja apa. Iya perlu gawe napa niki yo. Angel. Encer enak ae kuku. Rapi ae. Nah, aku mau apa bahas iku bi kue lele. Selalu bisa mikir kerja. Aku dudu nafkahi ae aku. Ya lapo lah. Ning enak entuk bojo sing piye yo. Mikir bojong pacar enak duwe napa lele. Ya maksudnya tuh, nah itu gak langsung habis gak jadi nafkahi, lu pacar-pacar blok aku. Apa lu remedi? Yuk, sik go, kini aku kudune kan dua kriteria ngono ah. Target sik ngono ku ya. Ya, pengen aku sing piye? Pegawai apa dokter apa pegawai? PNS kan ngepenak. Iku lah anak PNS, delalah untuk ora dek gajine padha mek sak upil. Iya sih, nek udah dadi PNS ya sak upil wis ra kroso gajine. Iya nak tentara. Aku kok kudu duwe bojo tentara lah. Dia perempuan ngene iki mulo gelem banget tentara mbik kowe. Astagfirullahaladzim. Kok iso online kowe iku biar aku dan nak menawa ngono gue nak aku kok kan iso merubah diri jadi luweh anggun, luweh nganu. Aku kok pengen kok jane kok duwe bojo tentara kayak kok kepingu ngono ya. Mama aku ditinggal lu tugas terus ora dicacahi terus aku. Sepenting kan yo mengalir terus iku wae. Yo nek yo nek mengalir terus nek pelit lepo doe. Yo lu ini sing aja pelit ta, tapi aku sih kan enggak yo. Tapi kan lu ini dia. Yo ayo ning kodim-kodim ta apa ngono bisa ada ada sliweran ah. Agar rono mbok apa anu lah. Ada cilok ta apa ngono piye yo. Ya anu ae. Kan dudulan nek ngarep kono kodim ngono. Nah iya kan mesti sing tuku kan tentara. Iya. Tentara. Lu mesti iki gajiane kuku sing nek duwe tapi ae kuwi lho. Apa ini? Ya ngam. Ora. Halah pokoknya aku pacar sing duit cekelan duit akeh kuku lho ah. Sing duit akeh ngene iku. Duit akeh. Ana apa iki gak ana duit-duit barang? Iki. Apa lah ini? Biasa cekan lah. Mesti kating golek bojo sing duit akeh iki. Wah. Kok iki ya. Duit akeh apa lho dite wong aku duit akeh. Lho. Ora kesalah iki duitku dhewe wah iki. Sakas lho. Aku sebetulnya aku ditawani niki terus enggak aku ngasih aku. Tawani apa lah? Tak. Eh, ora usah utang lah nek ning aku. Wis kowe rasa bayar cicilan. Wis ora ana cicilanan. Eh, mending ah kowe dadi pacarku. Bayaranmu ku sepira? Kowe masalah duit, aja kuatir. Kowe sampe 7 turunan aku sing nanggung lho. Aku pengen roh duitku. Kandele ngene lho. Makan duite wae. Duite wae kok lele. Ora, aku iki gudang duit suane wae karo aku. Alah, lek iso aku wong loro tak dadi pacar kok. Lah, siji mah ngene kok. Mah kowe. Kowe gelem aku mah e. Karep iki. Akhirnya duit temen. Iki uang tombol loro pikir. Tua yang belakang ini mari. Iya, dulu ya asli tau orang. Asli. Asli tau orang kan. Ojoa. Ya kok ngono cetok orang. Kok pelit itu berarti gue. Ora, iya syaratnya gue mau. Gue nak iso uang loro, jadi pacar gue wae. Tak rumati. Wow, iki duit iki. Wah, kius go. Tenang aja nek masalah. Kok apa itu blonjo, apa itu shopping noni. Alah, iki kok aku mbok wae duit sesuk mbok ketagih, ngrung-ngrung ketagih. Malah kok duwe bunga 2%, 10% kan malah. Ora yo, wis karo babang ning gua nang dhewe suane wae kowe. Duwe atusan sak gendel sak karen lho, sak gebok temlok ndas. Alah, paling bojo nang kowe pirang-pirang kok. Ketorong ini iki lambe-lambe buaya yo ngene. Iya. Duwe bojo e ora lho. Nek tekan kene ngomongin nek kene kok nek ana ceweke iku ngomongin kok nek ala wis tau. Kok gak popo. Jadi blok. Ora tau. Sing penting aku kan duwe duit ta. Duwe tapi gak popo iki lho. Mulai. Oh. Gua iki mau lagi memikirkan masa depan kok malah kowe teko. Malah masa suram iki. Masa depan ndak aku ah. Masa suram kowe ta masih. Wis kene kan. Iki lho. Ora.
Iki lo gratis. Sempenan. Duit gratis kok ya domo. Ya jan ngene kepethuk wong tuwek-tuwek kene sira duit tak oki. Gedelan duitnya ya. Ku aki ya brancian ku testre mbo. Ora sampun njeng. Jangan tenan. Ketoke aku wis guwane ngene nek pacaranku udah dibangkit lho. Wis ditolak ae. Harus kurang piye ya? Duit tono ganteng yo wis ketoke sih. Gak apa-apa. Cinta ditolak, cari yang lain. Ku kejar nasabahku sampai ke negeri Cina. Gas. Gas. Randang deh. Duit pirang-pirang. Welcome kehidupan yang baru. Loh, gatel. Kowe kok yo nyapok kowe iki yo ning omahku. Ngumpetan ning kono dak kena. Kene kan enak. Lho, wis omah. Delok iki ya lek tak oplek ae. Pan opo lek yo. Iki ku pinang. Lan yo hengsar oleh. Yo sing kene lho, aku ndek iki ku kanu kok, Mbak Dita salah sampo. Kan dibonding biyen. Apa wong ngendingi kowe kramas nggo ri. Eh sedina aku bonding ping papat biyen. Lah ora apa-apa, payu ndek ben. Lah saiki wis ora kok. Lah awak omongane ae. Lah awak. Apa Yusri iku kok dicokoti ngono lek? Iki ku kok kono lho, kok biyen aku kan ndek ben nek ning Papua. Dino manku yo ngene iki. Enak. Iki kok Papua. Lawas apa? Iki sejawang ponakanku. Ponakan. Kok Papua kono? Iya. Dari dari awalmu kok paha yo. Obat. Obat kaliren. Loh, obat kaliren are. Mbalah ya. He. Iku jengene nginang kuwi ngerti nginang apa ora? Lah lek kok pek ali kok iso. Mbak Dika, sesuk aku utang anu ya. Kok kok utang lah aku ora embung utang lu. Aku gregeten ana tembung utang niku. Lah ya kula lho. Lah wong dene kuwi utang. Beras sekilo yo urung mbok bayar kok. Wis tak saora sih separo. Paro, Mbak Dita wis paro. Ora tau ndek utang lek. Ora ndek apa. Lek biasane parani wong lanang kok apa lek. Lah ya tamu iku. Tamu kok mendino. Lah tamu kok mendino. Mbak Dita. Iki karena ngene surakan desa wis insap. Insap Mbak Dita kan. Tamu kok ae dosa tamu. Tamu apa lu kok kok nala. Dosa dosa ya iki. Ya aku panggangnya Mbak Yani. Tamu tamu lu ini gak kenal u kok kok yo yo lali kok iso. Wis lah apa kowe? Ah lala terus Mbak O kok yo. Ora payu ngono kok. Kok ngene lho, Mbah. Karek nyarno. Wah, lase yo. Sunu. Mang. Iki ku kadang ndang kadang kadang ora ngono lho. Nek esuk yo nek esuk panas, nek rondo awan mendung. Iya. Apa iku? Yo, abang ngono kae. Hi. Ya apa? Inang. Inang kok ngono. Inang, inang. Wes gak kono kok anu aku. Barno, barno yo, barno yo ah. Aku ngene iki nek ora ngene iki sirahku bingung. Ora elek barang ora. Ele yo ngene iki. Isi sono batenku nang kene isi sono lo yo ditak. Kok iso kok. Kandhane kok. Kok oleh dolan kok oleh kok.
Wah, lu leh. Leh. Apa iku? Ya, Pak Amin. Apa? Utang saja ya. Utang kok terus? Kok lo utang mbak Dika duitnya bar itu warisan? Ya, utang ya. Wah, iya, tau. Kayak kan aku berani bambuk, tuh lu nuk. Berani bambuk. Ini aku sesuk rasa mangan juga bisa. Rasa mangan, lari pindah. Mangan iku lo enak, Rem. Itu. Aku lagi. Aku lagi. Bapakan mau itu, uang mau mau nak jauh siapa malas? Apa malas? Lo apa malas? Lo bukan apa? Lo apa? Ini kau, Aku iki aku. Lho. Aku iki aku. Kowe iku lho yo kok mangingeti nggonku apa?
Musik ah. Aja mrene anger diku ae. Lawatos mek yo yo. Iki piro mang iki? Iki 2 juta. Amek lawatos. Wah, kulen iki kurang iki, Len. Enggak apa-apa. Iki lagi 2 juta. Golen aja serakah kowe ku piro? Piro iki? Iki lho, iki piro? Bang, bang iki piro, Bang? 15 juta iku. Wah, yo nggo toko gudel ana. Eh, golen lho, golen. Lho, sintel. Apa mbowo? Kali tambah kok iki mbowo endah. Engko kok tak ajak tukaran. Nah, kok suwek duitku engko ora payu engko. Sesuk sesuk dak meneh. Separonan, separonan. Lah. Aku dak ora iso nggo tuku gudhe. Heh, kok iki wis ndol aku kok wis mandek kene. Iki 4 juta aku yo. Yo. Yo, aku dicengklong lho iki lho dadi mek 5 juta iki lho. Nek aja lali lho yo. 11 iki Alan. Yo 11. Aja lali do balekno yo. Iya iya iya. Aku yo nek ora iso. Kalau sama sama kita eh sama kita-kita itu kan santai aja. Iki uwane ora kesalah. Kayak biasanya 20% 20% ini piro? Wah, 20 juta ya orang lah. Eh, gampang masalah itu lah. Aku gampang. Nang sesok wis bayar yo kok Siti. Ora masalah. Sesok wis bayar. Yo, sesok nu bayar. Yo. Ya ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa, Mas. Duit iku gak muter kok rodo engko. Yo yo yo, sesok tak bayar. Yo. Yo yo. Yo, mek 200 yo. Iku mau, piro? 4000. 4 juta. 4 juta. Kowe 15 juta mau. 15. Ku dicengklong iki kok Yusri kok. Mas yo. Jaminannya apa mah yo? Yo. Aku bikang. Sing makro mang lho. Yo. Aku nganu mang. Bikang anget. Wae cucur ra wae apem. Cucur apem. Iki cucur apem bikang. Bikang. Eh wis ha, la mato. Wis awal kok. Yo iki wis. Yo, laris iki duitku. Nah. Aku lah yo matur suwun lho yo wis dikeki. Nang iso aja lali yo. Oh ora ora. Raket tangko sithik. Eh, sesuk iku lali ele lah. Ulo ele ele ku ya hale. Eh, aku dikene. Yo. Wis yo. Yo ndang. Nang budal lho nang sabar yo. Heeh. Wis entek duwite. Iya. Ono pelane. Pelane. Ya. Mosok ah nggo laporan kok. Alah wis go. Mosok ah. Ya. Iya, wis. Wis ya. Tak lek ono foto barang. Foto barang kok. Laporan. Ono coba dosok Facebook lho ya. Buka lek ono laporan lah. Eh, nek Facebook ku cangkem ember-ember. Heeh. Oh, dosok Facebook. Nek YouTube gak apa-apa. YouTube. Ora ono sing delok YouTube. Ya wis sudah balik. Sudah balik, sudah balik. Eh, nang jual yo. Iya, iya. Mas Milo. Apem. Apa mau? Tutur. Aku bikang. Bikang yo, coba ayo. Iya, iya. Awas aja lali. Oke, lah kilo. Ya. Matur suwun lho, Mas ya. Masih mau ape balik dhisik? Oke. Dadah. Sayang, dadah. Dadah. Wah, kok enggak ada kayak gitu. Iya, dadah. Dadah. Iya, iya, iya. Lah. Lah. Salah. Lah, lah. Iya, gitu. Iya, gitu. Iya, gitu. Iya, gitu. Iya, gitu. Darane ngono. Yo. Lah kok. Lah apa? Ya wong apa? Lah wong dipoto kok gelem. Lah aku nek ono kamera iku action yo yu angel. Lah kowe iku nek disiarno wong. Rupam ketok. Lah sok lah iku. Syukur. Telu lek telu. Aku gak mudeng e. Aku nek ono kamera iku nganu kok. Mau kok. Nek ono kamera iku langsung. Eh carane piye? Action. Ngelot kaya. Iki cok akeh. Iki malah ora juta lura toto. Aku tanggut gudel kok ana kebo. Wis elang mek iki badum-badum. Kowe sesuk nek anu mbok kon bayar dhewe gelem kowe. Heeh. Yo. Badum. Allah Allah mek iki. Kowe kok 11 juta. Kowe iki lho kowe. Mbak Dita kowe mbok jipuk pirang Mbak Dita 6 juta kowe. Yo, aku 2 juta. Kowe 2 juta. Iki 2 juta aku, Len. Wis, kowe karek pira aku wis. Aku yo karek 2 juta iki. Kowe bayar 11 juta. Kok bayar 11 juta. Ngono, tapi aku mau bayar ya. Lho, ngono. Yo. Kowe kowe dak untungan 2 juta tapi kowe tulisane nek kono 11. Yo yo. Yo yo. Wis untung wae kok. Untuk 2 juta. Ya, aku mau mek 200 ya. Yo, aku kan mek 4 juta. Ora apa-apa, aku penting kena nggo tuku cemek aja kok. Mau aku ape tuk bersih apik. Kuwi tuk bersih ta. Gak aku mek aku kok ora pedal aku. Eh, sego. Baju sing apik-apik lah tipi-tipi tuku. Aja. Iya lah. Gue nyandang tuku mas-masan ya. Yo, kok ora ada. Eh, sego. Eh, bersih ta. Gue gaya. Sudah mulai ya. Eh, gue gaya. Ayo, ayo. Kok tak
Parani nek numpak angkutan yo. Ya aku tuku temak. Pasar Kliwon rame. Oh, wayang ini kok rame. Pasar Kliwon rame, goro-goro kita. Wah, borong kabeh, Mang. Aku tuku ompreng. Yo lho ame wah. Lah ompreng kan iso mbok kan mbak Dita. Aku tuku primbet, Mang.